Utiran Basiji
aku sing nandang kasmaran. Sakelingan nyawang sliramu lan sesandingan kumahe atiku mung kanggo sliramu. Sliramu lan sesandingan tresnane atiku mung kanggo sliramu. Aku tansah kelingan nalikane temu sepisanan mok aja citra ing janji yen to pancen tresnamu sejati.
lunyu tenan dalan gunung kok lunyu tenan mangko sore tak sarukane lawan gunung kok ayu tenan mangko sore tak parangane pitik cilik aja dikurung dan dikurung rusak mulune Isih cilik aja ditembung luwe becik nembung ibune ora ibune kok engkot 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 sepasang remaja jatuh cinta tadi bawa asuhan Dewi Asmara disinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta saling janjikan setia hidup rukun damai selamanya membina rumah tangga sampai nanti di hari tua cinta itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta suka duka bersama seiring sejalan seirama tahan uji dan derita hidup pasti bagai di surga sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya sungguh indah cita-cita mereka semoga bahagia selama-lamanya sepasang remaja jatuh cinta di bawah asuhan Dewi Asmara disinari cahaya purnama disaksikan bintang-bintang sejuta saling janjikan setia hidup rukun damai selamanya membina rumah tangga sampai nanti di hari tua tak itu suci dan mulia dan jika tak ternoda nafsu yang hina rasa cinta itu bahagia kalau bukan hanya inginkan harta suka duka bersama seiring sejalan seirama tahan uji dan derita hidup pasti bagai di surga. yeah Iya, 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 iya. Oh, ah, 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 oh. yeah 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 oh yeah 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 Cumangkah ing ayuda nengke para tanggomo Sikra rampak anggaring Paris angayai darmaning satriya
yeah, yeah. Rikat sukat rengginas terampil rekridani Sanjata pantas kinar tulodo anang di para wanodya iya au iyo iya au iyo iya au iyo iya ya iyo ya iyo Yeah. oh iyo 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 iya Embel, embel, embel. Ayo. Oh yeah, oh yeah, oh Tutuk tiro kome
Yo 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 yo. Lho rembukan napa nika Pak Bor? Hah? Rembukan napa nika? Embuh kae. Do ngantuk-ngantuk kowe teh. Ngantuk. Dum-duman demit lho ini. Ya Pak Pur, kita hari ini kedatangan sinden baru Pak. Anyar iki. Heeh. Ah iya. Heeh. Iki saka ada ya, Nduk. Seragame padha. Padha. Ana yang kita yang ini juragan nih. Juragan apa Pak? Nah, bakmia. Mau pinam. Monggo. Mau pinam, mau pinam, mau pinam, mau pinam. Ngersake tembang napa niki Bu Iya, Lia? Bu Lia, Nggih, monggo. ngersake tembang Dituruti napa? pokoke nggih Mas. Ayo. Heeh, Mas Doni. Kali Mas Dapo dituruti niki. Nggih. Mau pinam, mau pinam. Pripun Bu Lia? Bu Lia mboten request, ajeng nyumbang lagu mawon. Nggih. Lagune napa? Sing dijoke mesti Vendika. Sing dijoke. Heeh. Oh, lak ngono. Iya, tadi bisik-bisik mau menyumbangkan suara emasnya. Masih bersama Mbok nih Adela. Cocok. Kayak selado keju ya. Selado keju ya. Kayak selarep nganu ya, apa? Entuk jam 5 kuwi jam 4 kudu wis dandan ya. Ayo saiki Pak Pur ya nyanyi apa Pak Pur jenengan? Aku terima meneng saiki. Lah siase kalih Bulia duet. Ora oleh ngene karo YouTuber iki. Tak pripun Pak? Kon meneng wae. Nek Ya. jenengan mangke nyanyi Bu nembang terus viral mangke. Jope laris nggih Pak Pur Besang. Nyuwun nikah siri, nyuwun nikah siri. Nek nikah tenanan. Mantep. Ayo sawerane nek mantep. Ayo Pak Pur. Singkat Pak. Ya ya. Ora sing karo iki.
nih. Adela. Yo. Mbokne anake. Apa meneh Mbak Linda? Iya. Nah, apa meneh? Pripun Mas? Ayo nderek. Iki jane sing apik sing kaya anu, kahanane. Kahanane apa Mas iku Mas? Apa ya? Ayo manut. Piye, Don? Kesayangan. Sayange wis duwe bojo. Kesayangan apa? Iki mau bar nikah siri kono njaluk sida rondo. Sida rondo. Oke, turuti. Wis sida Pak Onan Yakob. sida. Yo, sida rondo. Engko bar kuwi terus rondo kempling. Oh, bar kuwi lanjutke rondo kempling Mas Pokoknya Japo. hari ini Sida rondo terus rondo kempling. rondo-rondo ya. Pokoknya sing rondo-rondo. Oke saiki. Yo. Putra Yudatama. Yen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati Atur sregep ngaji. pungkasane saiki digawe lara ora burung saiki dadi rondo yo Nanging piye kabeh iki wis kebacut. Ibarat kubur bakal dadi sego. Mula ketur ku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaran musik tak tompo. menyesal Menyesal kemudian. kabeh iku ora perlu diketuni janjiku biyen aku sago ngenteni Kowe lan aku muga dadi jodhone. ora kena prawane tak enteni randane Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. sabar Ning nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Aduh tresno bemojoan selawase. yo Putra Yudatama Spesial lagu buat Pak Yakob. Klenyit IDU Sound System Asik. Pembiyan mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresna welas sejati Ae. saiki digawe lara ora burung saiki dadi rondo Nanging piye kabeh iki wis kebacut. kebacut Ibarat kubur bakal dadi sego.
iku biyen aku sagung mateni Kowe lan aku uga dadi jodone. ora kena prawane tak enteni selane aye Ora nyono sampeyan sabar enteni. Ning nyatane sliramu tulus lan suci. Sing tak suwun sing gedhe pangapurane. Andung tresno kebojoan selawase. Andung tresno kebojoan selawase. ae yo Dilongi ora? Dilongi. bilang sik. isi Ayo. 3 2 1 Putra Yuda Tama Tarik maning yo. Ganti personal. yo yo Cakwe, cakwe, cakwe. yo Ayo. Ongkak kanan kiri mripate milang milih Seminggu jiwat gawe sama kamulan Busana nira sutra Onco warna Lelangan basan Ongkak madi sesoderan Konco domrene yang iki lo carana Jawa Sigrak joketane tansa anuju prono Ora ketinggalan nuka ake kreasine Putra Yuda Tama nyata paten Saya. Keluman kelam itu dulu, teman kau dulu. Iya. Duduk. Yo Iya. Oh Iya. ayo Ella. Ayo. Ayo Don. ayu dhewe nonongi nambahi ayu aduh sayang nonongi yen guyu malam aduh sayang Yeah. Selawatu. Yeah. Playo. oh Yeah.
malih. Ah, iya, apa neh? Apa neh? Pak jenengan mau dipadosi. Dipadosi jenengan. Siapa? Siti. Siti Yandri. Siti Badriah. Oh. Ora teko ya saiki. Cocok iki sajane. Gone banjir. Ayo Pak Pur. Siti Badriah Pak Pur. Aku ngodang ngadeg lo pegel sikile. Nek ngadeg kok ya kepenak to Pak Pur. Ya ora ya. Ora to. Dijamon isik ya Pak Pur. Pawang iki lho sing rada ngono. Aki bergairah. Sing duwe gawe iki ya lagi arep iki. Ambo. Nanti kamu. Ora ketek kan mau. Ya Siti Badriah. Spesial Pak Pur kira. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Benda dino temu ning pasar, hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tetelan rames penganggone seksi-seksi. Pakai pelanggan bodoh gemes, guna manis pengen duweni. Aku ora ngerti ana pelanggan jaluke kopi. Aku saja kepiye ana pelanggan jaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan jaluke pupuk. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke susu. Apa maneh yen ana juragan kebulan sapi. Atiku loro, atiku gelo, kowe ra ngerti. Aku duwe pacar jenenge Siti Badriah. Kadino temu ning pasar, hatiku bergetar-getar. Siti Badriah tetelan rames penganggone seksi-seksi. Akeh pelanggan bodoh gemes, kudu manis pengen duweni. Aku ora ngerti ana pelanggan jaluke kopi. Aku saja kepiye ana pelanggan jaluke tempe. Aku cemburu ana pelanggan jaluke susu. Aku tambah cemburu ana pelanggan jaluke pupuk. Apa maneh yen ana juragan kebulan sapi. Atiku loro, atiku gelo, kowe ra ngerti. Iya. Sampun Mbak Linda, Mbak Siti. Siti lunga iki ya. Kono ora rampung ya. Yo, Iki penyanyi nih anyar mau sida nyanyi ora? Diwakil-kil.
dikilire ora rumangsa. Dari mana datangnya lita? Dari mana datangnya lita? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Yo ya. Terima kasih. Oh ya. Oi, ayo. Apa wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinaksen lintang rembulan jarine tresnamu mung kanggo aku. Wis dadi telung ketika nanging sliramu ora kirim warta. Bareng saiki wis teko kowe malah gandeng kenyoliyo. Ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning asmara. Tresnaku kang tulus suci ora mbok jaga malah mbok blencani. Apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu. Najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngajati. Yo ya. Yo.
yo. Lingsir wangi sepi turu bisa nendra Jayae teko kagodhok mring wayang angreridu ati rasana dhewe Mong sebrono jur kulino Harga kulino ra kira yen bakal nuwuhke tresno nanging do tibane aku dhewe kang nemai rasana dhewe nandang brontok kandung lorong sambat sapa Korea Rino wengi sing tak puji ojo lali Assalamu sapa janjine muga bisa tak ugemi nanging do tibane aku dhewe kang mai rasana dhewe nandang roto kadung lara sambat sapa Rina wengi sing tak puji aja lali Ojo lali jadine muga bisa tak ugemi yeah Caro pamane dikasih caro Caro pamane dikasih caro paniti wong manis mana rupanya tak cium pamane dikasih cium kita cium pamane dikasih cium pipi pemanis tandanya yeah yuk yeah kita yeah
kepenak ana nek kuping wetone joget ati ora eling ngerti lagune ora ngerti syaire sing penting aku joget wae marga penak musike kanca irungane yo kanca yang rame-rame Ya. yo Toyo banyu, toyo banyu, toyo banyu, toyo banyu, toyo banyu. on Ayo. Jalan apa Windro? Iya. aja sejono aku salah kondo saknyatane saka tiramu ana lambe joni sing nang ati enggal disirami yo ben tetep kaya dek iki ronce-ronce melati penange lawe pupus ngopo ising eling nganti tuwa aku isih tresno kowe sadyan ana kodho sepira akeh Yo ya. Yo ya. Oh ya. Oh ya. ya gila os Ayo. Apa ya?
Senadyan cilik buntute dawa. Kadung lirik sing kira-kira. Sing dilirik ojone rondo. Kayu waru digawe kursi. Kayu waru digawe kursi. Meja puter liture ijo. Bocah ayu bojone sapa? Yen lirik kena dhewe. Mata tekoko. Ireng montore kanjeng. Ireng montore kanjeng. Konon mrene tas sopiran. Yo ya. Yo. Ya. Sekali lagi yo. Tolong roto yo no. Wali. Yo ya. Oh ya. Mekaten para rawuh babak kaping kalih saking Putra Yudhatama. Kangge ngrantos babak ingkang kaping 3 nyuwun wedal sawetawis kagem persiapan. Undiran Basiji. Masya